aku iku widodari ketrimaning panune Resi Gutama merga bisa mungkasi karya kraman kayangan kang rikala semana murkane Prabu Gajendramukha. Aku diparingi kanugrahan daup astra lumiat klayan Resi Gutama ana pertapan ing Anggrastina. Rikala semana aku iku keparinging Bathara diparingi momongan cacahe 3. Kang angka 1 tak wenehi kekasih Dewi Anjani. Dene kang angka 2 Guarsa, kang angka 3 Guarsi. Aku diparingi pusaka kelangenan klayan pikulun Bathara Surya wujude cupu manik. Cupu manik mau banjur kangerten klayan anak-anakku Anjani Guarsa Guarsi. Banjur Sang Resi Gutama paring duka. Aku ditakoni cupu manik iki wau saka ngendi. Aku ora blaka menawa cupu manik iku saka Sang Hyang Pikulun Bathara Surya. Aku ditakoni meneng wae. Resi Gutama duka yayasinipi. Banjur aku disepatani ana manungsa ditakoni kok meneng wae kaya wataking tugu. Dadi aku dadi tugu sanalika. Iku mergo aku nampa sate Resi Gutama. Waduh, mekaten. Iya. Banjur cupu manik iki mau diguwang klayan pegawan Resi Gutama. Cangkok lan tutupe padha wal. Dene cangkoke dadi Tlaga Madirda, tutupe dadi Tlaga Sumala. Banjur Guarsa Guarsi Anjani mbuh kedadiane aku ora ngerti. Waduh, yen mekaten panjenengan menika pepunden kula sebabe amargi tiyang sepuh kula menika duing nguni kekasih Bambang Guarsi. Menika sak menika jumeneng ratu wonten nagari Gwakis Grendha jejuluk Jaya Sugriwa menika yen mekaten menika tiyang sepuh kula inggih putra Jigandika jagat Dewa Bathara. Yen mengkono Jayanila wis mengko aku bakal kondur ka makayangan maneh. Ya mung puji rahayumu aku paring berkah pangestu marang anakku Sugriwa. Muga-muga lelakon iki kinarya dadi tepa palupi. Aku disotke Resi Gutama lawas-lawasing taun. Aku bisa ruwat mala trima laku saka kowe ya Jayanila. Aku kundur makayangan kowe Lestari Swita Prabu Rama Wijaya Jayanila.
dosa muka titigung mangana anu kang mati urip maniri nenggo aji Pancasona Kakang Bathara Nrada penapi adi guru yen mboten sisih menika sawanipun malah kenakian pun dosa muka yuk lah niki anggere dosa muka niku munggah kayangan mesti gawe geger pratur engket lelakon ingkang sampun dumadi pun anggere dosa muka munggah kayangan iki mesti bakal gawe kisruh ngoten nggih mawon inggih Kakang Nrada nanging ampun kuatos Kakang Nrada ulun badhe murba dosa muka kula wonten dawuh padha kanira harja dosa muka nuwun pangestu dalem Rama pikulun mboten mangke sambi kula pangabekti kula kunjuk yo ndak tampa dosa muka padha becik lakumu pangestunipun kulun Bathara Nrada wigati kita penapi dosa muka munggah kayangan junggring saloka sawan kula pisan nyaoskeun sembah pangabekti kula kunjuk ingkang angka kalih wigatos sing sawan kula badhe nyuwun umur 7 serut 7 berkutut Sri Gagak Siwalan umur 7 serut 7 berkutut Sri Gagak Siwalan inggih nanging kanugrahan iku dudu pepintan kita dadi lamun to kita ngruda meksa ora prayoga kedadiane dosa muka pripun panjenengan badhe duwu sedya kula mboten maring ke umur 7 serut 7 berkutut Sri Gagak Siwalan menapa badhe kula brabrik kayangan menika yuk pripun menika di guru pun akhirnya dosa muka kumat ki ngoten niku akhir kumat eleke pun ngoten niku dosa muka niku ngoten niku nggih nanging ulun ingkang murba kalih dosa muka kula paringaken menapa mboten nek mboten badhe kula obrak-abrik dinten menika wah ya to nggih dosa muka nanging yen kita mboya manut marang ulun yen ana lara kepenak sanggane Dewi Sendika badhe kula suwun umur 7 serut 7 berkutut Sri Gagak Siwalan ya ngeningna cipta ulun sumedya ngeningke cipta dosa muka titigung mangana anu kang mati urip maliri nenggo aji Pancasona kacarita pikulun Bathara Nrada ngeningke cipta simedya paring kanugrahan umur 7 serut 7 berkutut Sri Gagak Siwalan pratandhani dirgantara jimegrah kaya udan sinemeni dosa muka bro wis ndak tampa umur 7 serut 7 berkutut Sri Gagak Siwalan sambut lamun mengkono kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Kalengka sampun kula badhe wangsul wonten negari Kalengka bejo kemayangan sinung rakange lan tunggu angler bawan ingkang sinung wadi jagat kang kirarya momong
yen boya sisip iki wayah ulun Bathara Rama kula nuwun inggih pikulun wigati kita prapi nggih kula badhe nyuwun kanugrahan sasampunipun kembang klebu Dewa Daru sampun wonten nagari Pancawati kula badhe nyuwun kanugrahan umur 7 surut 7 berkutut Sri Gagak Siwalang Dasamuka wis kelakon tak paringi umur 7 surut 7 berkutut Sri Gagak Sriwalang nanging wis kebacut kados pundi Kakang Trada lah yen to Adi Guru marengke ngrebat tentunipun Bathara Rama saged ngreka daya inggih kados pundi kulun dipun parengaken menapa mboten badhe kula rebat umur 7 surut 7 berkutut Sri Gagak Siwalang nek pancen jeneng kita bisa nglembut umur 7 surut 7 berkutut tak pasrahke marang kita enggal lembuten Dasamuka nyuwun pangestu pikulun Dasamuka muntap kurdo sumengko jaja bang mawi ngawengis dupi mulat bayu sunu kuyi bejo kemayangan sinung rakang ilato umur 7 surut 7 berkutut Sri Gagak Siwalang wis kelakon mancing jagatku sak jagat ora ono sing digdaya kaya Dasamuka tak bali ulur guru nyalek lagi tumurun saka kalangan Junggring Sloka iku ana wong kaki pikun ora tengah dalan kaki pikun kowe jenengmu sapa ora tengah dalan aduh sampean sinten Drun dimemoron aku takon karo kowe kuwi sapa jenengmu aduh aja kula kalih aku ki takon jenengmu aduh nggih panjenengan menika sinten aku Prabu Dasamuka Ratu Negara Ngalengka Nalendra Gegeduking jagat iya aku iki putra anak-anak Wiwang Jagannata ki aku Prabu Dasamuka kowe sapa aduh awak kula anggere kula nggih ubah lara aduh akhir kula nggih ubah sakit aduh ya aduh edian ora wong kaki-kaki ngulet malah gembos ora ngarepe ratu gembos duluhun
kowe marep rene, jenengmu sapa? Aduh, pripun? Aduh yo, panjenengan menika Dasamuka. Prabu Dasamuka. Nggih. Prabu Dasamuka. Kowe kuwi sapa? Kula lali jeneng kula. Kula niku nganti kesuwen umur kula niku nganti ketukulan glagalang-alang awak kula. Jeneng kula niku sinten kula pun lali. Kula niku jane duwe umur dawa niku mboten kepenak. Aduh, lah kok kaya ngene kaya kesiksa. Kowe mau kok ora tengah dalan. Kowe ora ndek kekuatan ning balung karo kulit. Nggih, kula pun sesasi mboten nedha. Ning mesa kula niku nggih mboten mati-mati, njaluk mati mergo kula niku duwe umur dawa. Aduh, awak kula lara nek dienggo obah aduh piyo. Aduh piyo. Ning nek dipijeti wong ayu kepenak. Oh, sik bridis. Lho, dimemono kakek. Wis kroyak-krayi kaya ngono ya ngerti wong wedok. Aduh. Lah niku gisi. Kok maido. Kok aku tak takon karo kowe. Kowe kok dadi kaki-kaki iki mergo piye? Kula niku duwe umur jenenge pitung serut, pitung entut. Pitung berkutut. Pitung serut, nggih, pitung serut. Pitung berkutut. Sri Gagak, Siwalang, kula niku umur kula dawa, kula niku mboten saged kuat persasat kula pun lumuten awak kula. Terangane kula niku nek duwe umur dawa niku jan mboten kepenak. Aduh, kula jaluk mati ning mboten mati-mati. Jaluk mati mboten mati-mati, jan malah pripun kula niku. Kawang mung ayu-ayu. Kula mboten kuat. Aduh, menapa panjenengan kersa napa kula caos umur kula? Ka sepuh. Aku mbok nek umur pitung serut pitung berkutut kaya kowe. Aku iki ratu kondang saiki jagat nyembah karo dlama aku. Lah kok besok nek tuwa dadi kaya kowe aku megah. Malah keporo aku kang menehi umur pitung serut pitung berkutut marang kowe. Kowe gelem pripun? Kowe gelem tak menehi umur pitung serut pitung berkutut. Aduh, kula mboten njaluk. Kula mboten njaluk lho. Nggih purun, gelem tenan kowe. Inggih purun, nek pancen kowe gelem tak wenehke kowe. Mergo aku besok nek duwe umur pitung serut pitung berkutut Sri Gagak Siwalang. Yo ming kroyak-krayi kaya kowe awakku lumuten. Malah medeni. Tampanono umur pitung serut pitung berkutut Sri Gagak Siwalang. Leng-leng lan ngulati Surya mangrang sang ayah umyus amarawa yanto Dasamuka tesmak bathok mata mloro ora kena gede delok wis padakno aku sapa Dasamuka. Dasamuka titigung mangana anuk jagat dewa Bathara Rama druhun dewa manurung kaake jebul cedhis Bathara Rama. Bathara Rama umur pitung serut tak dalu druhun.
katrangan kowe sing dadi kaki pikun cedhis Bathara Rama. Kowe bamu dosa muka. Aku tak wenehi umur 7 surut 7 berkutut Sri Gagak Sri Walak. Ning ra aku ra njaluk tegese aku ra dosa marang kowe. Sing menehi kowe dudu aku kang njaluk druhun. Ora karo tak eman. Tak njaluk umur 7 surut 7 berkutut Sri Gagak Sri Walak. Kena waton bisa ngelangkai Prabu Rama drun gigit tata jagamu bilih. Aku Bathara Antrada sampean. Iya ulun Bathara Antrada. Enten apa? Misah kalian kula. Kula mboten terima. Umur 7 surut berkutut Sri Gagak Sri Walak. Ibu rebut kali cedhis Bathara Rama. Lah mengko dhisik. Sing rebut ki sapa? Bathara Rama apa sapa? Bathara Rama. Apa bener ger Bathara Rama? Kula mboten nyuwun ingkang maringaken menika dosa muka. Amargi kula dados kaki pikun dosa muka hajrih lamun to kados kula ingkang pengawak kaki pikun. Lah kene kita sing maringke ora kok Bathara Rama sing njaluk. Kita luput dosa muka. Dadi kita mbuyaken ajang-ajangan perang kelayan Prabu Bathara Rama. Nanging kula mboten trima yen kula kedunungan umur 7 surut 7 berkutut Sri Gagak Sri Walak. Jagat padha nyembah dalaman kula. Lan kula saged ndikes Bathara Rama sak wadya balani. Kelakon kula mondhong diajari Ki Anwara Sita. Ya ngene ya Ger. Mbok menawa wis dadi ciptane Hyang Widiwasa antarane Ngalengka lan Pancawati besok bakal ana perang gedhe ing aran Perang Giryantara Sarikuduk. Kita durung titimangsa dina iki mungsuh Prabu Rama Wijaya. Tak parengke kita kundur negara Ngalengka, Bathara Rama kundur negara Pancawati. Besok ngenteni mangsa kala anane Perang Giryantara. Besok nggonmu jumangkah ora madyaning Suramadyalaga ngenteni mangsa kala lamun wis Senopati negara Ngalengka diraja tumpes tapis ludes keles tanpa tilas. Dasa muka mangana anum kang mati urip maliri nenggo Aji Pancasona. Ulun apa ger dasa muka lelakon menika badhe kula anti-anti. Perang Giryantara ingkang tansah kula anti-anti kapan kula saged ajang-ajangan kali cedhis Bathara Rama niku. Iya ger nanging ngenteni mangsa kula benjang Rama. Lah ulun mboya bisa ngendika. Merga Perang Giryantara iku perang suci, perang nganggo ditata ngono. Keparengipun para dewa kita supaya bali ana negara Ngalengka menepno rasa kita. Ora suwe banjur mesti bakal ana pratandha dumadining perang Sarikuduk Giryantara niku.
Bathara Rama kula kulun kita bali Anoman supaya nyampurnake wadya balane Prabu Dasamuka nyuwun pangestu kulun. Kacarita Raden Senggana Anoman matek aji sepyangin eling-eling kekasih Bambang Maruti menang nata laguning barat wadya balanipun Prabu Dasamuka kabuntar maruta pujane Senggana Anoman candrane kaya tambak merat rajang banjir bandang.